Pokoknya spesial. Kan iya ki acarane ge spesial. Acarane apa iki, Bu? Festival Budaya Desa Pandanrejo. Festival Budaya. Aku yo melu seneng. Soko acarane tesih. Kapan? Benjang, Mas. Oh, anek sesuk berarti kini ki tetep sih kebak belek penonton. Nah, pokoknya suka yo kerang kini ki perbatasan. Jadi suka kulon, wetan, lor, kidul, ngelumpuk neng kini ki kabeh. Pokoknya enak ini terjangkau, Mas. Strategisnya. Pindo Batoro Asmoro Dewi Rate Dewa Koko Jaya
Tresno sampun mas. Labuh Tresno yo apa meneh kae mau lali aku yo. Aku yo lali mas. Ngapura mas. Eh ana Telaga Warna bareng mau karepe ngono ning bodo iso mbok ora iki. Oh kae mantuk-mantuk yo. Iso. Nek iso yo aku ora. Enek Telaga Warna enek. Apa mas mau kae? Eling Prambanan. Request akeh banget e. Enak impenku. Manut yo. Manut buri sing arep jewer. Manut buri mas, kutiwas manut arep sing yo. Paring impenku arep. Oh,
Wis itu ngimpi. Terus oh iya. Oh tarik sih ke Mas. Ya nek ngelongi wis kasih jiwae Mas, nek dirampet ya ngentek. Heeh, rapopo jane nek entek ngono? Ya ya kesenengan jenengan bali kasih. Karpe ngono. Tarik Mas Umat. Yo. Oh. Ya. Yo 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 yo. Ya. Thank you.
Yo.
mandeg meneh bu. Sok senengane mandeg. Udah kesel ya. Kesel podo. Leren di sini orang apa kok? Orang apa kok? Sing si terus bed sing tukang streaming nengi orang iso. Iya. Ya di paring apa nih bu? Waduh karena ya sorry ya nyen ngapun ten. Jadi menawi wonten apa mas? Pamundutan apa panyuwunan? Ya wis. Nah, ana iki nek aku arep menang bae iki arepan aku. Melu, melu pokoknya aku melu jenengan iki. Enek pamundutan ya tak pundutke ngono. Heeh, tak piye kok dadi kok tak jaluke jenengan lho. Nggih, kok jaluke aku piye? Lah iya njok aku saka kono mundut ning kok tak jaluke ngono. Masa aku arep rugi? Kok jaluke jajan nang ngarepan. Ya, ngono ya ora apa-apa. Lah urung sida to kang mengki. Ah pikirku wis do rembugan ngono mburi mengki. Apane Mas terus? Oh, alah ya. Manut. Ya wis pokoke sak tutuk-tutukmu ngono lho. Nek esuk injang ya sorene santen ya gelem. Sing penting ku aku keri wae. Just
saat kita ya melungone mi sedelo kan ya pamite iki mi sedelo to. Jebulno? Sik rada suwe. Dilalah ya kena godho meneh. Yes. Alah kena godho ki wis sithik kok mergo mburi kae lho. Peteng dedet terasa nikmatiku. Bareng kepro kabarmu nyatane sing kutur mung layangmu ora liya kagono iya tas bundi mas omat tarik ayo langen sari. Wis pokoke tarik ulur ngono ya, Bu. Kaya le penak temen. Yuk, yuk. Yeah.